Rukun Islam. Rukun Islam. Rukun Islam ayo podo ditindake dilaksanakan. Maga. Kaya napi jelas awadem. Jelas. Ayo. Rukun Islam itu apa ta ya sahadatin kang hongko siji satu yaitu syahadat. Nah. Dan hongko loro sholat. Yang kedua sholat. Dene kangka nindakke poso do poso ra sing nomor telu poso wow MMC iki wis rutin nek kon poso ayo menah-menah sing bonang kuwi wow kakak wari iya kapan zakat empat zakat ping limongi badah haji yang kelima naik haji ngisroh ae sing siji iki rukun Islam sampurna. Mangga pepelingipun dados. Oh,
seru.